Waalaikumsalam. Sinyalnya baik-baik. Halo. Sinyalnya cucul. Aku berasa-asa. Iya sayang. Senin aku sore. Berisa-isa aku. Berisa-isa, beresek-resek. Anjing kok aku ya, wis awan mesti ayah wis resek-resek ngono. So aku wis sore. Piye? Esok Senin aku sip sore. Oh, sip sore, Senin. Yo, Ya aku sip sore iki berarti sip jam piro? Jam 3. iya, Sip jam 3. Iya, berarti aku kadekene isu to. yo. Akan Ya. aku kan balik itu terus sore. Halo. Yo. Kalau tak goning kebun golek sinyal ya. Yo. Nah, iya ya, aku suka kene berarti Senin jam 8. Aku Semarang kan jam 10. Nah, ya sama top orang. Angel lah. Ora iso. Itu angel. Wong aku ki Senin esuk ki nembe teko pabrik kok. Jadi kurang. Nah, Senin itu nembe teko pabrik. Aku jam 4 sore makan dulu. Oh, berarti ora iso metu. Yo ora apa-apa. Ya. Ora apa-apa. Ya. Ya terus masalah nek tak tinggal saiki piring-piring sing gede koyo kae urung tak toto ning lemari. Oh, kamu Ya. Dan nek engko sore piye? mau sore kalau pertemuan sama Pak Ayo. malah Wis ora apa-apa ya. bareng-bareng artikel dia yo pertemuan Ayo. Wis ora apa-apa. Masalah iki aku kan ngomong dilek kubur barang. Aku masalah dino iki poso ya. Halo. ya Mas. Iki kan aku kelahiranku ya. Aku puasa. Ini hari Minggu lagi. Terus aku urung dilek kubur ibu karo bapak karo ning siaren. Sesuk masalah unggah-unggahan mau tak diganti tenger. Mudeng ra ayah aku ngomong mudeng ra. Ngerti. Iki aku kan minggu lagi kelahirannya aku poso. Dan aku mengko jam-jam song aku mesti lek kubur, bantu lek kubur aku maning siaran. Nah terus aku nek ning Semarang sesuk Senin saurunge puasa kan aku bali masalah dari nek ganti tanggal iki kudu unggah-unggahan mau puasa. Sampean meneh cuma tak go ning musala sego sak seteng karo lawu sak penampok. Yo. Yo Mas. Ngerti. Halo. Yo ngerti.
Berarti besok aku nek ning Semarang ki cuma sedilo tok to ya apa seminggu. Posone tanggal piro to aku ya urung ngerti. Cuma kan Semarang tanggal 17 wis tutup. Heeh. Tanggal 17 wis tutup iki wis tanggal piro iki. Cuma aku sesuk masanya ning Semarang ki sedilo tok. Ora apa-apa wong ayah isih repot. Mun ayah ora repot kan iso meninggunku nek ayah ora repot. Ya. Iki aku neng kebon iki ya. Tinggal jalan sak ora. Ya. Iki selesai. Saya aku kan mau tangi subuh sahur. Aku tangi jam 4 aku sahur. Bar sahur aku noto-noto piring-piring, ngono tak kai malah tak lombok-lomboke. Dan mabri apa tak di foto video call aku gendong kisah bagian udan yang sinyal yang mele. Halo. Iya. Iya, amin. Iya. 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 Waalaikumsalam.